kita kan apa sama ini? Dagang. Ora dagang le. Iki ana juragan. Aku dikongkon. Tetap tepung ngono lho. Nah, aku diopahi, oke mangan karo juragan. Kadang dikirimi endok, tahu, sego. Piye maneh ora ono sing masak. Ora dibojo. Tenan ndi to Pak bojone sampean iki? Bojoku minggat ngomongin nang tahu. Makan sip seneng kan lho. Kuwi salah ngomong. Itu temen apa nih sampean? Aku piye maneh wong ora kuat melok aku. Iya. Piye manung susah ya niku le. Makane kon sing kerasan lho kene gerewak bapak ya. Sampeyan ngerokok ta? Ya ora apa-apa ngerokok kene. Ndak sedot rokok bapak iki. Rokok apa niki? Aku mending ngebul. Gayamu. Sementara ono rokoke, ono Aku malah rokok iki. Pesan-pesan ya. ayo mending ngebul. Iki kopi, lah pakai kopi. Enak megilan. Enak Pak. Boleh enak ora tahu. Nah, ceritane kepiye awakmu kok iso wingi ora arek sampai lho aku kok urung jelas ngono lho. Orang duwe bapak, orang emak. Bapakku mati apa mere? Mire Pak. Mere. Tolong tahu. Kat umur 3 tahun. Bapakku mere. Lahir nondok sampah-sampah. Anak rondo bapakmu. Iki Pak. Eh? Bapak. Anak rondo bapakmu. Ero tak pateni kok. Bapak. Tetrakan. Mandata. Saya bilang. Ini zaman dibayar piro, Pak? Ora dibayar. Dibayar apane? Belum sampean. Dikei mangan. Iya, karo jeragan. Ngene iki lho, ngedang-ngedang tepung ngene iki lho aku. Ngedang tepung, jarine mbong digawe kue jare jeragan. Juraganku sugih. Pol sugene iya. Medit ya, Pak? Medit. Mau wedhit ya. Pak rene ngopo? Aku kaya apa sego karo iki karo apa jenenge iki? Tahu tempe. Kadang lombok tok kemangan aku. Ya apa kok ngenes ngono to, Ah, Pak? iya, kepiye, Mas? Kepiye, Mas? Nasi, Pak. Sampeyan butuh anak, aku yang butuh bapak. Iya, kepiye mana? Ya sing sabar kene melu bapak, ya. Sing sabar, sing pinter. Ya wis Pak, aku gagal nek tak adus aku. Adus ta? Ya kono adus engko tak cepatno mangan ya. Iya, Pak, awakmu gatel kabeh iki, Pak. gatel. Iya. Ya adus yo. Itu ndi jenenge, Pak? Kae kono mburi kae, iya. Ndi, Pak? Oh, iku to, Pak. Iya, jeneng kono lho. Alah, Pak, pada jenenge opo iki? Ya ora apa-apa, kono adus. Biasa nek kono adus. Aman-aman ora ana wong nginceng. Lah iki di sabune, Pak. Gawe sabunan. Pak, dolani keremu to, Pak. Sing gratis to, Pak. Dolani keremu. Oh, sabun ngene mengko gawe wong. Sabun opo iki? Ayo, Pak. Aku, Pak. Wah, Pak. Ya, Pak. Sopo iki duduk kono iki?
seorang mari-mari. Kerjanya ngaji. Kerja. Hei, siapa yang begitu aku ini? Pak. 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 Apa? Oh, nu sing nginceng aku ki, Mang, Pak. Jambo, Pak. Tolong dong jengkon. Kamu kayak gini. Iya iki, Pak. Heran aku. Pak. Disiram Nah, apa iya. iki, Pak? Alah, Pak. Nah, Apa iki sing nginceng aku, Pak? Nyiram-nyiram kok sampo, Pak. gak iki sing kerjane kon, ha? Alah, Pak. Pak, kaos gak sesek kayak gini tuh, Pak. Kaos sopo main hati kok, Pak. Nanti bawa, Pak. Pak. Aku jangan kok minggu. Gelane Kak Iksar nih di itu, hei. Yo. Sekarang nih kemulan, yo. Gue kayak Pak. Ayo. Ayo mangan ini nasi aku kemarin gawe. Mari bergawe. Iya. Ini, Pak. Iya. Pak. Nah, mangan sik kene. Ojo entekne ya, aku sisane ya, aku rumangan. Ya. Aku tak beres-beres iki lho. Alah, Pak. Iya. Ini apa ini, Pak? Ya Allah, Pak, tak mangan sih, Ya Pak. Ya. anak-anakne ikut dipangan. Alhamdulillah bersyukur. Piye, mari mangan. Alhamdulillah, Pak. Arek. Aku mau mani ta ora? Ya iku, Pak, sisane. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah kamu tekno iki mangan apa aku, Pak? Aku sih suruh mangan, Lil. Aku tekno. Bisa dulu bae piye karepmu? Kalau supo lek, Pak. Piye pangeran? Bismillahirrahmanirrahim. Iki Pak. mangan dhewe mantek emang iki, Mang. Ya iya, Pak. Iya. Lah kok kamot aduh. Hah? Kayak sewo sampai saya pun mangan. Ya anggitku tak main mau loro karo kon, aku pun tekno ngene. Karena saya ide ngene. Ora temen andi aku nduk kene kat mang. Emang kone sing grangsak. Ngene kan main lo becek ini. Karo kau urip bisa. Buku anak bisa dari wong kene rasane. Kene lo becek ngene ya. Iya ngene. Paham ini, Pak. Mau. Ngurang-ngurang nang karo kono. Kepiye ngene iki? Piye, Pak?